Wis model-model ae. Mangkartolo Astrokoro. Saiki bonjor. Susilak kentekan gending iki rek. Tapi mau nyambut gawe gak apa-apa. Glambiarane. Wis sampean duduk anu, cak iku ya. Iwak klothok cuma loro ngawe arek wedok, kliru wong dodol bakso. Sopo abane? Bungsu abane kok. Mula kita aja wedi kangelan nyambut gawe sing giat. Tak nopi kira sebab perlune kanggo golek pangan supaya uripe gak sampe ngeneki sandang uga diperlokno penting kanggo bergaul kumpul ambek kanca pancen cocok omongane wong tuwa ajine diri saka lati nek raga saka sana sing nomer 3 ngeneki papan nek panggonane wis pernah kita gak kira mulai sak waya-waya wis ana gawe jujukan ibarate manuk wis duwe sing nomer 4 masalah kesehatan ayo dijogo anane kebersihan
penting kok emang ejo nek rakyate wis pengalaman gak kekurangan negarane maju murah sanjang bangan nanto orkes ojo rame-rame ayo dirungokno nyanyiyane sing no ngarep wis prenalu duwe sing guri goleki tesene sebab guri ana wedo ayu rambute kriting gawe rok biru nek dilirik mesem guyu bareng diparah nyarek lanang ide asu arek lanang rumangsa malu budo arek wedok dicake asu arek lanang mlayu ge susu akhire nobrok wong dodol lontong tahu sing dodol tahu lak neso waktu ditobrok tiba kesliyo coweke pecah gak ono sing foto sing dodol tahu lak jaluk tempur arek lanang lak pringis dijaluki duwe kok kudu nangis sing dodol tahu durung oleh plarit bareng gregeten arek lanang kita kok petis sampai kileng awak sak kujur rupane sampai ireng dasar areke wong padha mentelen delok arek lanang dadak persis budeng mendung peteng kalingan mego cekak semanten atur kula cekap semanten atur kawula sing kari kaya suarane tawa lan nyambut gawe dulet arek mari gawe gending ngene supaya gak kantekan lah ya apa wis 48 pelumar diterusno ae ngene ya bos iki nerusno aku pengen nyambut gawe enak-enak lho rek aku biyen tapi wong nyambut gawe pokoke gak pepi nek barange liyan ya gak apa-apa paribasane wong nyambut gawe melok tunggu omah kuno adik wong sugih sik Joko omahe nang gone balung benda adik wonge gedhe dhukur irunge dawa oh bali merunu wis tak ewangi kaya ngene batah aku ndelok kanca lawas gak tau kepethuk iki nek kapan gak diampiri ya sakno ya an adik wis tuwa pisan nek oleh rezekine kapan gak diampiri ya apa ngono lho lho kok pringas kok mringis lho engko mecucu jare mecucu lah repot lah iki mertandakno nek akrab ngono supel iya wis gak rene peno iki wis tuwa sapa maneh sing ngayakno nek arek sing nom-nom ngene iki lha apik ae sih nek kapan ana apa-apa ya ayo diparani merono gunemanmu iku seneng aku iya sedidik ta nyoga entil-entil aja ngono ah ya iki lah sik eling nang peno ta lah ya dadi paribasane aku iki gak ono sing tak pangan nitipno awakmu lah ngono ayo gak ngono iki ana rejeki Didi ya ayo dipangan iya aku ndolek peno wingi gak pedu peno gak tau kan medhok aku repot saiki nang ndi aku lak koneksi ta
Waduh, saiki atik pinter koneksi barang. Lho, tanpa koneksi kurang hubungan. Koneksi apa? Iku andang sono, tadi golek berita-berita ngono lho. Berita. Sekirane menguntungno awak dhewe. Iya, pokoknya gak merugikan. Iya. Aku rono, gak pedu bojo peno. Iya. Merenggut kenapa sih bojone? Mantel iki. Kon ditono mantel sebab gak tak belanjani. Lah apa gak perlu belanjaan? Lah len ki dhuwit. Lah nek ana utang ono. Ono malih Kon tak kandhani. Awak dhewe iki saiki andang sono nang kanca. Perlune. Oh, perlune cek gak kepaten obor. Lah ono paribasan niku. Iya. Dulur dadi wong liya. Wong liya dadi dulur. Kon iki jari sapa? Kono ngomong, Kon iki lah ya jarene sapa? kowe jare aku dhewe. Wong liya dadi dulur. Lah iso ya? Wong diutang seling ae. Jadi, Iya. ya apa? Ora perlu apa sih, Bu? Ya aku gak ono perlu nih, aku kapan njaluk pendapat awakmu. Oh iya, Lah iya. gak ono elek ta. Asal menguntungkan. Lah iya, nek rugi digawe apa njaluk pendapat iya ta? Iya, pendapat apa? Iki lah aku wis suwe bebujuan. Ya wis suwe, wong sampe duwe anak sakmono kae ya. Jadi siapa sih? Wong mandul kok. Duwe anak. Mandul. Gak duwe anak kan? Gak duwe anak ya. Lah makanya aku duwe cita-cita, kepingin rabi loro lho. Cek ono majune ya. Ya wis tuwa tapi Tua lak wonge. jiwane koyo arek enom. Iya, Tapi tapi rabi loro, wong rabi situk ae gak kuat ngingoni. Lho, Kok itu- rabi loro. iku urusanku iki. Lho lah iya. Mosok kabeh tak jalukno derma duwe ya. Ya gak mungkin ta. Ya gak mungkin. Nah, Lah, iya. ngene lho pendapatku iki ya. Apa pernah rabi loro wis utang-utang duwe. Nah kok rabi maneh gak tambah nemen ta. Oh, lah. Nemen gak iki lah urusanku ta. Aku lah njaluk pendapat awakmu. Iya, iya. Nek iso trimo, nek gak iso aja disangkal. Iya. Wong nyangkal wong iki gak apik. Iya. Fitnahan. Fitnahan ini lebih kejam daripada duwe anakan. Ngono. Pembunuhan. Iya, pembunuhan. Lah dasare apa sih kok sampai rabi maneh? Lho, anane rabi maneh kon kudu ndelok. Iya. Pada waktu Perang Dunia Kedua. Oh, kelincipen bener Kang. Kon jare rabi maneh atik nyatur perang dunia kedua iki. Lho, cek ngerti kon. Wis tak kei gambaran sing cilik-cilik ae. Iya, iya. Waktu pecah revolusi Iya, apa ya? tahun 1945. Perhitungane wong wedok ambek wong lanang iku akeh wong wedok. Loh, Sebab wong lanang akeh sing maju menghadapi mungsuh kena tembak. Lah ngono ta? Makane aku omongan pernah wis ketinggalan omongan ngono iki. ketinggalan apa? Lho, wong lanang mbek wong wedok ku cacahe wis akeh padha ae. Oh, gak iso akeh wong Padha wedok. akeh. Kon iki jari sapa kon iki? Bolak-balik kok cari sapa ae. Akeh wong wedok kon iki gak percaya nek akeh wong wedok. Lah kok iso akeh wong wedok? Kon iki gak percaya meneh nang omahku. Burine omahku wong petan niku. Wedok tok wong petan buri. Iya lah sing rono tangga penethok. Lah pernah nang omahku apa? Wong lanang tok nang omahku iku. Wis durung duwe bojo. Kon sik gak percaya ae. Iya, gak percaya. Ndelok tak saiki. Kon iki gak percaya nang pasar Pabean. Sing dodol bumbu wedok tok kan tatu. Iya lah pengetahuan penuh nang ngene pabean pasar bumbu kono. Tapi ndelok pasare. Lah, pasar- pasar sapi. Ayo. Ayo. Apa? Sing nggawa pecet iki sapa? Wong lanang. Ngasih nuntun sapi ku, wong lanang. Ya tapi kon gak kon katutno sing dodol semanggi. Iku wong wedok iku, goblok. Iya lah tapi mosok blantik wong wedok. Heeh. Dadi peno gambarane nek pancen akeh Wong wong wedok, wedok teko pecah perjuangan nasional tahun 45. Iya. Pancene sing dadi tentara iku wong lanang. Iya. Sing menghadapi mungsuh wong lanang. Ya sing kena peluru ya wong lanang. Umpamane saiki Heeh. mungsuh ngunekno mriyem. Teko nggone Jembatan Merah umpamane. Iya. Ditembakno nang nggone Republik umpamane. Dia. Duh. Wes. Nah, lah ngono ta. Wong lanang liwat. Wong lanang liwat. Peluru. Tiba dia. Apane gak mati? Iya. Ya apa? Peluru. Saiki mungsuh ngunekno mriyem maneh. Dia. Wes. Wes. Wong wedok liwat. Nah, peluru balik. Peluru balik lah. Peluru balik kok lah apa? Lho ndelok wong wedok lak sakno ta. Padha gak ngono Cak Bontang. Lah iya. Nek peluru gak ono mripate. Iya. Peluru budal. Nek jange niba nang gone wong, gak peduli cilik gedhe nom tuwa lanang wedok, ketiban peluru ajur dadi sak walang-walang. Gak ono peluru budal iku wes. Wong lanang terus, wong wedok terus balik. Gak ono.
Iku ndelok peluru iku wis bonapit kok. Oh, peluru. Dadi nek ana wong wedok iku sirian pancene. Ana peluru kok sirian. Iku nurut ilmiah kok. Ngono lho. Saiki nek pancen peno iki jange rabi maneh. Heeh. Cinta iki pirang persen? Cinta iku ndi 100%. Kurang? Gak kena. Luwe. Ya gak kena. Lah saiki pampane peno rabi loro. Iya ya. Ditakoni mbok tuwa pirang persen cinta peno? Lho ya 100%. Lah nek takoni mbok enom? Ya 100%. Lho ana cinta kok sampe 200 apa ya tumon? Nah, ayo. Masih 500 kabeh apa kon? Wong cinta kok. Iku urusanku kan. Ayo cinta penelas ngomong nek 100%. Heeh. Lah peno nek kapan rabi loro, 100 dibagi loro. Mbok tuwa 50, enom 50. Iku nek rabi loro. Lah upamane rabi papat, 100 dibagi papat. Lho lak mantep selawian malah ya. Ono wong wedok kok mantep lawian. Dadi maksudmu kon ngelarang aku. Aku ya gak ngelarang, cukup peno kekayaan peno rabi loro iku. Nek kapan sih durung cukup peno rabi loro, apa kata marat marit? Ora bis itu wis kaya ngono. Kok rabi loro? Iya. Cek kendele. Lah iya. Lah ya kapan kendelku iku? Lah ngono ta. Kendelku iku kapan kok kon cilikno atiku iki? Oh, tadi kendel pernah disikno. Iya. Perkara mangan gak mangan bojo. Oh, iku cek melok maratuane. Lho, kok melok maratuwa ya? Lah apa gunane dibentuk maratuwa? Wis bakano. Kok maratuwa kok dibentuk iki? Lah ya kapan kapoke nek gak direwuk iku. Lah ngono ta. Sing penting ku ya peno. Tadi nyandangi ngingoni ku ya peno sing duwe bojo. Lho, cek lucune. Lho kok lucu? Dadi wong wedok gak mangan-mangan nek gak teko aku. Iya, sing ayakno mesti wong lanang. Lah piro suwene umurku iki? Lho. Lah di sekso barek wong wedok tok ae. Lah kadhe saya apa wong peno rabi arene. Makanya aku gak gelem rabi keluargamu lah ono tekanan ngono iku. Bareng keluargane yo gak gelem peno rabi, Kang. Lah aku ngapik keponan kan kanggo apa? Lah aku kepengin dipangan peno ya perlu apa? Jare gawe contoh. Kae contoh. Ya gak apa-apa, iku kabeh kan masalahku. Iya, tapi sing penting bener kudu nyambut gawe dhisik. Lho aja kon kandhani. Kuwi nyambut gawe. Hah? Kuwi nyambut gawe ta? Lho saben dina lah nyambut gawe. Oh, ya gak eru aku. Nyambut gawe. Lho aku lak ngrombeng ta. Ya lah wong rombenge kok dijojokno lho peno iki. Lho. Kok nyambut gawe rombenge jange rabi loro. Lho kabeh kok ono derajate dhewe-dhewe. Iya, iya. Ana wong dodol soto sing gak payu ya ana. Sing ngrombeng maju ya ana. Iya, sebab rezekine wong dhewe. Iya. Lah kuwatir apa wong atas sing ngrombeng? Rombeng apa? Lho, ngrombeng kain-kain. Oh, kain-kain. Nek ana celana didol apa? Ana celana tisian. Hah? Celana tisian. Gondrene apa? Gaya apa? Tak bedahi pisan. Sing tisian gondol aku. Lah gak payu-payu kon iki. Oh nyambut gawe Kon ngrombeng. iki matani pangane wong ae. Nyambut gawe liyane, melok aku wis. Nah, nyambut gawe apa? Nah, wis dodol jangkrik. Hah? Dodol jangkrik. Lah apa jangkrik didol iki? Lho, jangkrik didol. Lah ya apa carane dodol jangkrik? Nah, ndolek jangkrik dhisik. Nek wis akeh didol. Saiki lak akeh manuk sing panganane jangkrik. Iya. Terhitung manuk apa iku? Manuk iku cacak rawa. Oh. Iku mangan jangkrik. Dadi ngenteni cecak rawa iku nek mangan. Iya, mangan kene dodol jangkrik. Nek kan wong tuku cecak rawa, lah jangkrik lah gak payu-payu. Apa gawe medeni tikus tok to ta? Wah, perlu nyambut gawe dolek jangkrik ya gak gelem. Lah ya golek penggawean sing sesuai barek aku. Oh, delok tenaga bener wong wis tuwa. Iya, senajan tuwa ta diploma kok. Waduh, Lho, kabeh kancaku lak wis nggodol ijazah SH kabeh. kabeh. Iya, saking aku S blok. Iya, kabeh ku salah awak dhewe ya. Iya. Kabeh terusno pelajaran, aku salah terus layangan iku apa? Layangan gak layangan iku lak urusan benda tapi Iya, nek sekolah Heeh. waya sinau waya belajar ya belajar. Mestine ngono. Ojo layangan to. Makane awakmu iso heran anak-anake dhewe ae sing hati-hati ya ta. Iku sebagai contoh. Iya, Tibake nduk kene ta sampean iki, Mang. iya tukar pikiran. Tukar pikiran-pikiran peno lho piro ditukar-tukarno iku? Wah, ya iki lho. Nek lulusan SD yang ini. Aduh, mengginae ambek aku. Wong wis gelek tak kei briefing arek iki. Briefing apa? Gak maju-maju, ana sokren dirungokno sawangane. Iki siapa sih? Hah? Siapa iki? Iki lho. Ya, apa sih kan gak. Apa sih kok ngomong iki sapa gak ero tane aku iki lak bojone ta? Bojo apa? Lho, sampean ngomong kok iso kayak ngono? Ojo bojoku. Lho, lah sapa? Kasar. Apa? Sprayku ngono lho. Ngomong sing genah
apa sampean niku? Iya ya bojo keren. Sik dadi ya. Hah? Sik dadi. Lah perlu kon pegatno ta ya? Lho lah ya tadek-tadekno. Gak dadi lah apa nyusul rene iki. Kepingin tak tendang ta. Lah ya ngono bojone ayu-ayu jange rabi maneh. Lho, sampean jange rabi maneh. Iya, So- Jange rabi maneh ta? So keren dek. Lho, ngomong ae terus terang nek pancene jange rabi maneh, aku gak apa-apa. Ambekan ndelok potongan apa nek jange rabi maneh. Wong karek mateke ngono kok rabi maneh. Bapak gak apa-apa kanggo pengalaman. Gak apa-apa. Dilono bojo ku sing sabar. Asal gak mati temen. Ya aja ta, aja. Lho iya kaget ya. Sik sampean niku. Geten ya, geten ya. Getun. Iya. Getun ya. Soale aku nek sampean tinggal mati ndani aku. Iya iya iya. Lho, nek tunggale kaya ngene gak ono maneh. Gak iso iki ninggal aku. Apa? Lho sebab popoke wis tak gawa. Ya apa kok di? Wis gak iso arek iki. Iya ning nek peno ndolek sing kaya cah blontang kene ya Oh, wis gak repot. ono. Iya. Tahun 86 iki wis gak orbit. Ya apa sih Dik, wong balak-balik tak permakno terus are. Ya, Ya, ngene lho. iya. Saiki nek kapan cah blontang iki lak kepengin sik enom maneh ganteng Iya. maneh. Iya, Lah iya. ono sing dioperasino, operasi muka iku. Dioprasekno ta, Cak? Iya. Ganti iku lho ganti muka plastik. Ya apa sih? Ini plastik medel. Apa? Ada yang ditambal aspal ya. Kon lapo wis tuwa kadek dikek muka plastik barang iki. Cek ketok enom. Iya. Rile iku cek gak kator rile. Iya. Apa sih wong iki sik tas tak gantekno adakno relay ku adakno. Iya coplok-coplok ae. Salah gak kon baut. Sakane dalane sepur antarane. Cek buru iki, cek buru iki untune kari. Lho, kari ndon ndi? Iya wong pesen kartolo kok njupuk. Sampean niku ya. Eling aku iya. Ya untuke kok gak disapu pelayane ya. Lah iya. Iya. Hati ta, nek ndeke aja gletak-gletek. Iya pikiranku iya ta. Untuk jaga nama cek gak ketok Cek gak ngono. ketok dideket. Iya, dadak lali. Disapu pelayane mbah. Ambekan Tapi- sampean niku. Heeh. Lah terus ya apa? Saumpama disapu pelayane, sampean nak sidok. Ya pesen maneh, Dik. Oh, ndelek sing Nek yo nek ndek dhuwit nek gak ndek dhuwit. Ayo. Carane. Carane ya apa? Ya digunemi ta. Aduh. Sembarang gak teko guneme ta. iya iki omonge lemes. Sampeyan pinter kok. Makane hasilnya akeh. Sampeyan tak kandhani ya. Iya, iya. Manane aku katut ya mergo lemes guneme iki. Lemes guneme. Arek ayu nek tak rabi male elek. Gak tau. Apa sebabnya ayo? Kata dibelanjani pek nih. Lah ya tak gebuki terus. Ya cok ngono. Lah kon lha apa nyusul rene? Sik. Iki ngene lho. Kok pantesen ta? Lho, ya pantes ae Ya wong aku pantes bojo ya, sampean kok. Gak Gak cocok. pantes ya apa? Gak jaga gengsi. Lah, kok ada jaga gengsi barang sampean isin ta tak tututi? Lho, Isin isin ta? isin Isin gak isin. Lah apa sih isi dua bojone? Ya gak isin. Perlu apa sih? Lho, Perlu kok njaluk pedenten? duit. Tadi kan gak duwe duit nek gak teko aku. Lho, Lho, ya apa sih Oh, aku iki tak pecut isin. Kok dhisik? lah bener lho, wong iki bojo peno ae njaluk blonjo peno. Lah aku njaluk uang oleh ta. Apa njaluk tak kei ta dhuwit? Lah nek kon kae do nrimo ya. Tapi bojo peno tak rabi. Gendeng ta? Lah iya. Kon menentang KUA kon. Ya gak ngono. Wong rabi entek sak pirang-pirang. Aku rabi iki gak entek 100-200. Lho Nek mosok. piro? Jutaan. Alah duwe sapa? Iku rencanane. Rencana tapi rabi ini saiki peno rabi dhisik gak peno Apa iki? belanjani. Lah Aku kon butuh jaluk duit. kon gak iso daya upaya, jare mentar. Lho, sampean ngejangi aku ombo ta? Ya. Lho. Nek aku pancene sampean izini tak dolek dhewe aku. Ojo ah, ojo. Lho, baba wong Ojo. saben-saben tak jaluki dhuwit Ojo, ngomong Lin. ngono. Tapi aja nyebal jalan. Lho, enggak lah apa? Lah kon nyambut gawe apa sih coba wong wedok Usaha sih. Wong urip kok. Ya wis gak mulih lak wis yu kok. repot. gak boleh. Lah kon seneng nek aku kadun. Gak boleh apa? Lah peno gak tau jawab. Kon apa sih kok melo-melo iki? Lho lah iya lah iki korene krungu iku gak melok ngomong ya Sampeyan yo kan. ngono. Hmm. Wong dijaluki. Lah kon kok njaluk dhuwit perlune kanggo apa sih? utang durung iso nyaur. Wayahe bayar arisan yo gak iso mbayar. Lah aku terus yo apa? Lho kon mosok gak gelem melajari buku sing nang omah. Buku apa iku? Buku bojo peknya. Buku bejo. Dia buku bejo. Tadi sekolah percuma kon tak sekolah no pembukuan nih. Soalnya aku
aku durung lulus. Nek wis lulus ya pinter kok sampean ngono. Bukaan halaman 9. Ngono lho. Halaman 9. Heeh. Nek utang akeh, kebat minggat to. Oh, dikandani kok. Saiki nek minggat nek kepethuk wonge apa gak isin? Isin. Isin. Carane guneman Ngomong. sing luwes. Ngomong ya apa? Ya apa, Dik, wong keadaan koyo ngene. Iya, Ngono ta. tadi omongan peno lemes yu. Nah. Ya apa upamane sing ngutangi wong lanang. Lah. Tadi peno lemes omonge. Barek mesam-mesem. Nah, ya apa Cak, wong aku durung iso nyaur peno ya Barek peno sing mesem. sabar, ambek pundake ku lus-lusen. Oh iya gak apa-apa. Ya wis gelem aku gelem ngono iku. Iku pundak tok ya. Ya gak apa-apa sih, Cak. Wong atase pundake ae. Iku lak ngepek ati Cak Blontar. Pertama nang pundak. Supaya dhek iku nek kapan gak ditagih ngono lho. Ya, Iso mesem wis gak guyu ngono. apa-apa. Iya, sing kuwatir pertama nang pundak. Ngamak sing gak karu-karuan. Ya wis sampe nanggep iku minangka kecelakaan nak wis. Lho aku lare jantung lho. Ayo gak sampe sakmono. Lah niki ndak lah pek temen aku. Lah saumpama aku iki mentolo ninggal sampean wis tak tinggalke. Wis biyen wisan ngomong aku kok cak gak mentolo. Lho, mosok ngomong kon? Iya, jadi tak tinggal iku wis ngomong aku biyen. Gak ngono kan barek sakang pernah apa kon ya? Lah wong iki kanca sampean ya aku bendina kepethuk. Kok malah didikte barek? Sokran sih. Ya gak didikte, ngomongnya iku kebeneran cocok, ngono lho. Tahu ngomong ambek aku ya. Ngomong ya apa? Sing pun antem biyen iki lho. Ya tapi luput kan. Luput apa? Wong bener kok luput. Ngantem luput kena gedek iki apa? Gedeke bolong. Tak antem pancen luput. Lah iya luput. Wong arek iki iso karate kok arek. Oh iya. Loh, Iya. Sampama aku gak iso karate, Pak. Oh, Gak sida. dadi wong aku. Remek ngono ya, Yu? Iya. Tapi kalah barek karambol deh. Kok iso ngomong ngono? Ya saiki ngene ya Blontang wong peno iki duwe bojo ya gak Iya, perlu iya. geger-gegerno embon. Iya kan iya. Ya diatur jalan musyawarah. Iya bener Ya Pak. apa isane peno nyukupi wong wedok gak duwe duwe usaha. Usaha gak iso omah didol. Nah, iya bener. Digawe bayar arisan gak nyaur utang. Wis beres persoalan. Ya apa omah iku didol ta ya. Lah kira-kira oleh tangga sampean didol? Kan kan. Eh, Ojo hati-hatimu kae. Omah iku omah kontrak. Omah kontrak. lho, omah kontrak. Iya. Lho, pernah durung duwe omah dhewe. Oh, sik dorong kok. Lho, ah. Ya apa nyele omahmu ya waktu itu? Oh, seneng nek kapan aku ki turu nang nggone nisor. Iya pancen. Lah pernah ya apa ya durung dikekno omah sakmono lawase gak benjang. Ya gak njaluk gak kroco. Alah. Sembarang iku nemono ta. Aku bala-bale lak ngomong sih ambek sampean. Didelok. Wong omah dhewe. Wong buktine sampean ngomong sik durung iso, Dik, sik durung iso. Ngomong ngono terus kok. Iya, tapi guneman aja dibuka nuk tangga. Ya gak apa-apa sih, ayo. Cek ero tanggane. Tanggane cek krungu nek krungu peno iso sadar ngono lho. Ya tapi nek krungu awak dhewe kan jatuh nama iki. Aduh. Jatuh nama. Ane rumoso jatuh lah cukup ono lah. Lho. Nyukupi tekan di efeke sing tak jaga. Kon iki. Kata wong gromol-gromol sange gak liwat kene, boleh liwat kene. Iya ya gak apa-apa. Tak delosakno wong telu sok. Ya apa geger ae lho. Ya persoalan omah aja kuwatir. Tambahan penduduk manusia. Nek salah omahku krungu gak kuwatir. Iya, iya. Wis Lah, omah aja kuwatir. Nah, ya, sama iki kontrakno wis meh lunas Saking ya. tak iya. Wis ngene nggo omah ono, omah nganggo. Nah, iki wis. Lah ya Wis. ketepaan, Cak. Ngali wis. Wong loro cukup, omah manyang. Lah kira-kira sing disenget dhisik sawe. Sampean. Manyang iku ngentup. Ngentup. Omah nduk manyar kok manyang. Oh. Manyar. Omah nok manyar, Kartolo lek duwe omah nok manyar. Kok manyang? Tapi ambane sak meter pesagi. Iya ya. Lah turune wis ngomong sak meter pesagi turu ya gak iso. Turu ambek ngadeg ya apa? Turu bareng ngadeg. Iya. Sangat sulapan kan. Gak, Kon iki. rong kamar cukup. Rong kamar. Perkara adang kok nunuto wong wedok. Dadi perkara adang nunuto wong wedok. Heeh. Lah kok perkara pun ambek bojo pun wis turu gentenan ae. Iya. Kamar loro cuma siji. Cilik. Saiki Yo. nek awan bojo peno turu, bengi peno sing turu. Ya, Iya. bener. Turune aplosan. Iya. Peno bengi bojo peno kok turu awan ya. Iya, gentenan Turu gak bareng gak iso. gak iso gak cukup. Gak cukup. Gak apa-apa sementara. Lah kapan turune bareng?
Wah, yo apa? Aku tak dandani. Heeh, Tak tukokno kayu tak ge susun. Heeh. Iya. Cuma lek kasure ana, bantale kayu. Sementara iki kayu dhisik dikei paku ya. Wis gak apa-apa iso dukur kok. Oh, iya iya. Paku dudur dipaku teko nisor kan enak kan dhuwur. Iya, dhuwur. Engko roro terus keseper ngono ae ya. Kesepre apa sih? Wong bantalan-bantalan paku ya. Lho, sing dipakuni sore. Lah ya iku engko kena jicoke. Cek tahu ngono lho, cek tahu sawangane kok ana menungso. Kon seneng nek ana wong lanang geger otake. Dipaku teko pundak kene lho. Sekali gak apa-apa. Tak sediano. Bantal yo ono, Cak. Bantal yo ono. Wis isane turu bareng kok gampang. Ujubno turu nisor peno gandolo ae. Sementara kan lek sewengi lek sik kuat sih. Sewengi gandol tok. Ane gak kuat dicancang lak kene lho. Cancang ndukur aku kuat wis. Tapi iki turunane kalong kok. Oh iya gak apa-apa. Tapi tak turunane lowo ta, biasa gandol. Ya, pernah paman lowo iki. Kon ila apa nang lowo-lowo. Kurang tahun sih. Apa nih? Kontrak kurang tahun. Wis mentek iki. Mentek. Ya jano cek entek dhisik. Nintek terus ngayup no endi. Ha iki apa diusano Tak usah ae golek pengen mbek aku. Iya. Peno objek kok ngidul lek dina iki ngidul aku tak ngalor. Engko lek peno sing oleh aku kabarono, lek aku sing oleh peno tak kabari. Nah, padha kabar-kabaran ngono. Yo. Terus bojoku deket Ya ndi? cek mulus. Tek sementara tetep nang nggonku. Nang omahku kan lho tek gembel bojoku. Lah cocok mundak nambahi bicara. Alah, kok iso ngomong ngono lho. Peno usaha yu, usaha gawe wong wedok kudu gotong royong karo wong lanang, aja wong lanang tok. Ya. Ning ngono ya ngono. Aja gantungno, aja gantungno wong lanang. Jarine dieman-eman ngono. Gak saiki gak eman wong utang iso. Wis gak tak Eman eman. temen ta sampean? Gak wis. Pokoke kon boleh nggawa dhuwit. Aduh temen ta. Bakon mecitat terus ngono terus. Ambil pusing wis. Iku jenenge sampean gak abot ambek aku pisan. Lho abote abot sing penting kan saiki dhuwit iya. Loh, kono. Saya Iya. kanggo njogo ketenterman nyambut gawe objek iki mah ya objek biasa aja. Iya. Sampai rumah tangga iki retak ya. Iya, Wis ngono. objek kok ngelokno apa-apa aku saksine. Bojo peno sing tanggung sementara iki nyambut gawe. Aku golek objek marno kok lek nyambut gawe aku sing nyekseni. Saksen ngono rek ya. Ya kanggo nutupi kebutuhan. Iya, aku dhewe ya sungkan. Mamulo Peno ta. muli ya lah blontang. Iya. Karepe aku sak karepe dadi wong papa dedek. Iya ayo ayo. Urip rumangsa ayem ya kaya aku iki. Urip sepisan senenge ngene. Durung urip ping pindho aku. Lah mlungsungi kaya ula ngono lan. Tapi gak nek semono sih. Sebab wong urip iki teko derajat teko nasib. Masih sekolah pinter cara ya apa nek nasibe elek ya tetep elek. Tapi nyatane nasibku bagus terang wae. Bintangku bedeke semebar terang wis. Lah ya apa gak terang bintangku. Nyambut gawe di perusahaan tape ngene ae wis luwe-luwe sing tak pangan luwe-luwe sing tak sandang. Tapi nak basman umum. Atik tape pohong kuning. Waduh wis. Mulane tak hati-hati. Dirakan sak punake. Sing teko rene kulak gawa Banyuwangi. Kulak maneh digawa nang kono Cilacap bareng kono. Sembarang toko garapane tapi nek garapane apik ya awet. Tak ndelok tanggale. Nek gawe tapi tanggal sakmene tak bates sakmene. Nah nek sampe 2 tahun gak mampu tapi. Nang tapi go nang luar negeri gak mampu campur semen. Cuma ya iki sayange, awak kadung mapan, urip kadung seneng. Bojo gak ono. Tapi gak apa-apa ngarane sembarang wis di ondo bare sing kuwasa kok. Tapi aku semboyan masih bojo gak ono, pokoke anakku tak pinterno ngono ae. Nang jare iki, Mang. Nini. Cek Pak, anu nanda tangani kiriman. Iya, tantangan nak ya. Sing akeh tantangan, cok akeh entek tanganmu nak. Ya apa sih arek Apa kene? sih? Direwangi
nyambut gawe kok. Lah iya stempel lah padha ase. Wong stempel ono. Stempel ya kurang kuat, Pak. Oh, iya. Sing trima ku sapa? Sing ngeculno sapa kan? Oh, stempel gak kuat ya. Heeh. Amri kuat kan betul neser. Pak, Eh, oleh telegram anu teko nggone luar Jawa, Pak. Kiriman bulan depan iki njaluk ganti warna. oh ya tape iku. Iya. Waduh nih Kastini. Jenenge tape ganti warna. Lah lho punge nih ana bawang putih, ana bawang kuning. Mosok ndelok kiriman tape lorek. Lah kaya petek. Pak. Bentuke iku lho kan iso di model-model sih, Pak. Iso ya. Nah, mulane. Iya ya gampang-gampang tak urusane iki. Ngature wadahe. Sing penting kudu ngurus awakmu saiki. Apa Sebab aku makmu diurus? gak ono ya. Heeh. Ojo sampai awakmu iku mang pengertianmu, pengetahuanmu sampai tenggelam. Ditingkatno nak ya karile nak ya. Menek apa, Pak? Menek nyoklopo. Ditingkatkan tuh lewat apa? Lho, maksud tingkatno iku mang. Saiki aku takon, sekolahmu teko apa sih saiki sih lulusanmu? Nah, baru SMA. SMA. Iya. Anak lulus iki terus ya apa? Lah terus ya terusno, Pak, ya kuliah nek bapak nyene sik gelem bandani aku lho. Nek perlu kon ya kuliah nang kono Fakultas Gajah Mada. Gajah Uling, Gajah Mungkur nek. Peringisan tok kon, Itu peringisan. kuliah, Pak. Bon binatang kok gajah-gajahan. Lah iya, iki lak nuruti karepmu sih. Wong sing bandani gak bosen. Kon kok menteng kelek bantah mek wong tuwek lho ya apa kon Yo iku. kok sih, Pak. Enake mengambil fak apa? Jurusan apa? Jurusan ku wis panjang Surabaya Semarang. Lah malah nyopir aku, Pak. Ya terserah jurusanmu apa nang hukum ya kene. Kan ono fakultas hukum iku. Hah? Fakultas hukum kan ono. Hukum? Iya, Ngukum siapa, Pak? hukum kon. Yo, fakultas hukum kan warna-warna. Perdata, perdana kan ono. Perdata, perdana bareng kok. Hah? Apa saya ngomong? Wis temen ta sampe. Lah aku iki gak iso cuma Pidana, Pak. pidana ambek perdata bareng sih. Lah iya. Ono mana laut sing- bareng, Pak. Oh, iya sih. Iya. Airut. Kan ono polisi Airut itu ya. Oh, kenal ya sampean? Oh, gak wong-wong dari polisi Airut aku hukum laut ayo. Hukum laut itu sing di adil ya apa iku ya. Mbok apa sing dihukum nduk laut iku? Ya penyelewengan kadang kepiting itu di. Waduh. Lah kepiting dibondok nyupet iwak gadul lah. Sing gak wong ngono iku. Kono nape ya apa kon iku? Aku iku bodoh tak kon umet-umet no gak karuan. Yo, Lah pokoknya sampean koyo iku. ngerti-ngerti yo ngakei pengertian nang aku, Pak. Takono Dik dhisik. koyo wong intelek lho goblok iku. Ya ndak apa-apa. Iya ya gak Sekarang jadi apa-apa. bos. Lah iya. Masih tape ya bos. Lah iya bos tapi. Terus? Sapa kon deh? Oh, Saripa. Kowe iku ngomong sing genah ta. Lah iya Syariah. Mbok ya sing blenger titik ngomong dibalen-balen. Lho, ngono. Aku yo kepleco. Wah, gak kawari. Kok iku sapa kok iku? Iki kan apa Bagian bener? kirim ta iki? Eh? Bagian kirim. Lho kok bagian kirim ya apa sih? Titik. Awan kok seje ya? Iki nih. Kowe ini panas ini. Iya. Ono adem ya. Dondi ku. Konku ku adem. Lah apa? Banjir. Anyare aduh. Tekek njaba gak apa-apa tekek njaba. Apa? Lah aku lak dodol tape ya. Eh? Waduh, nyanyi aku lek. Loh. Aduh. Kan itu tapi kok kepikul dah. Iya. Lu alari. Mulane seyek anu mulane. Lah iki Bang. Kamu. Eling-eling duwe kanca ya mampirin aku Bas. Ya peremben tape. Masalah kok nek ngomong masalah tapi aku rumangsa isis. Isin ya takno. Nek gawe apa? Kaspe apa? Ya kaspe biasa. Lho, mangkane laris. Apa? Nanggonku kaspe kon teruwe. Wah, ngawur. Gak kena ditape iku, mendemi iku. Mangkane gak payu blas, Mas. Wong dodol dan saya gak boleh jalur tapi kon melok aku ae. Wah, aku seberhaluan pisan. Oh, ya apa? Wah, musim buah-buahan iki aku Iya. badiku akeh, Mas. Apa? Ulak rambutan aku. Wah, iya tepak iki. Nang Jakarta. Waduh. Barang sak truk laris. Iya. Rambutan lawis rada kaungsum, Mas. Iya. Njaluk sing asli masyarakat iki. Apa? Rambutan iku terus sing asli. Aceh. Iya nang Aceh aku. Bareng teko Aceh kono rambutan wis entek terek kabeh. Iya. Male-male nggawa rondo Aceh. Oh, mau kok samit. Apa persis kali samit omongmu? Ya apa? Bareng aku nggawe iki geger terus rumah tangga no. Ya ngapur Makanya aku. kerja iku. Iya, lah kene mang ya siji gawe loro gawe. Nah, sing penting ae simpen ae ngomong. Iya. Ya apa maju perusahaan? Eh?
Ah, Oh, lumayan. maju. Sedina entek piro? Wong takon adikmu iku apa ya tok 2 truk 3 truk ya. Bungi iku. Mandi ae. Hah, ora Kan luar jauh Jawa. bareng. Tapi pernah Lho iya tapi iku. budal dhewe ta. Udah dhewe ya sih. Ya perangko kok kene kirim ngono lho. Oh, kirim. Ngoro goblok arek iku tenan. Iya, wis jangan perlu nih, Mang. Iya ya ngomong. Heeh. Bukan Ya ya apa maneh kulak sembarang wis gak jodoh. Lah iya ya akal. Bayar ini jodoh dah baru. Iya iya iya. Jangan utang duit. Wes iki persis iki. Tibake kuncine nduk kono, Pak. Persis iki mek kancane situ iku. Kono gak sakno ndelok keadaanku koyo ngene coba ta. Anak akeh, sampingan gak ono, Iya, iya, tapi iya. ya wis koyo ngene iki. Iya iya iya. iya. Gak payu blas yo. Nek terus diutangi ngelibet ngetok ae. Wis mari diutangi pelas silang wis. Tolongane pernah sing duwe bas. Iya dua-duwe ae. Oh, ali-ali pernah double. Dadi apane dobel? Iki hak milikku dhewe Ya dhek. lah iya tak delok sing tak pandang iku sing mampu iku peno kanca-kanca iku. Malah aku salah liyan mau teko hati-hati kan mampu Nek aku. peno gak apik ambek aku lek yo salah ta. Oh, gak iso, gak iso. Wis tak dawakno jeki peno akeh kok. Wah. Sampeyan lha apa nduk ana wong, awak sampean dhewe lho. Wah, pokon ngukur aku awakmu dhewe ukuran ngono lho. Lah ya nyelang ono keperluane, kok. Bojoku lak tas nglairno ta. Iki lairno dokteran. Heeh. Lah gak iso ngongkosi kanggo njukuk anak iki lho. Nah, termasuk lancang iki kene. Lho wong duwe anak kok lancang ya wis. Mana gak duwe lah apa Dadi mangan peno ra 10 tahun gak duwe anak iki. Lagi, lagi siapa iki? Iki anak peno. Lho, Lho. malah otak jak merem ae kene. Waduh. Oh, kira. Temen ta? Oh, iki anak iki gak sekolah ana gak no. Lho dudu anak mana ta? Eh? Dudu anak mana? Lho anakku. Ayo bang loro malah arisan. Ngawur. Oh. Iki wis gede. Iya, iki anakku iki. Lho, terus di bojo. Lho sik perawan ae. Saiki ngene, iki salange tapeku iki tak dekek kene. Iya, iya. Wis apa maneh aku iki wis robo gedang lah pokoke rene iki. Kan kulo mbok gedal kene opo? Belum semprong. Lho semprong lah ambil rene kan. Yes, baik mantu lah. Wah, kayu kayu. Kayu sore, kayu sore. Apa? Kayu iso manganmu kuat ae, kayu sore. Lho, Kayu sore, kayu sore, kayu iso sore. ngenyek ta. Lho wetengmu kok melut wetengmu. Ana melute ngono kok wetengmu. Wis tangan dhuwit iki. Hah? Utang ana Ngene ya, nek masalah wong utang wis apik ae. Kan doro-doro. Wah. Waduh, apa kaya kandar iki? Aduh. Takon doro. Lah mari utang mbek kopi rokok doro dilirik. Aduh, termasuk joyo kon. Oke, Bas ya. Bas-bas gini lho ya, waktu iki ya jam iki, Iya. termasuk aku iki repot Ri. Sebab duit gak ono wujud bon kabeh. Masa pemasukan gak ono? Pemasak non tapi gak ono duit bon kabeh takon adikmu apa. Iya nih. Ngono lho. Iya ta. Piro sih? Lho iya kan duit ta. Ya nek titik ya ono. Eh sanane ta. Sana nih. Ya apa sih? Wong utang kok ngeroyok kaya kon utangnya duit ta apa kan. Jare titik. Tapi engko nek anu barang teko, Lah barang teko, pun teko. Apa ge bayari? Duit kanggo setoran nih, Iya, pasokan. iya. Nambah ragi barang. Bayar kulang tukang-tukang iki. Wis, pandi peno pira sing ngutangi aku? Hah? Pandi peno pira ngutangi aku? Lu wani diwayane. Yo gak ono Ri, tanggal ngarep ya Ri mana Ri? Tanggal ngarep lho. Walau gak akeh lho, Bas. Piro? 100 ae. 100 sih, Pak. Masih 100.000 Ri kon niku. 100.000 lho kok. Waduh, cek mleki ini sebenarnya. Gak ono Ri, gak ono ya meneh. Wis, kayak kepercayaan ae sak pira? 50. Lho, kepercayaan dulu 50 iki. Apa wae iki? Bingung arek kita. Lho, lah iya utang ono 50 ae dadi aku percaya mek bener ngono lho. Saya ketau utang iso. Lah nek Iya. ono pung teko, ragi teko. Lah pegawe-gawe ku apa yang bayar? Ayo. Ngono iku. Ono kanca wis golek pangupa jiwa kaya ngene keadaane. Kok Iku golek bangun di Jangan waktu. kembangane. Gak usah, iku Ri nekan iku Ri. aku lak niru Wirai ta. Oh, sing gak ditiru. Oke. Tanggal 10 ngarep lho. Arloji genten arloji. Hah? Genten arloji. Kalau jim iku. Iya. Harus sak tempe kaya apa? Temen gak ono ta? Gak ono. Oh, gak selamat. Oh, gak ilok iku tak nang utang. Bisa nikah aku rene Bas, temen. Ya karepmu. Untuk perusahaan wis lali kancane. Lho kalau lali ngono gak ono diapakno tak no. Aku mulai. Iya. Muring, Pak. Wah, muring-muring Tak siap, Banda. Pak, ya? Ah, iya iya. Tak siapno duwike. Iya. Pengen kono barang teko. Iya ya nak. Nuwun. Monggo. Waduh, monggo. Nggih. Monggo nak. Anu Dik, monggo nak. Buah rek. Tapi tak teluk nak Lujeng ta Pak Basman? Pangestu.
Nggih. Terus pundi kabare? Nggih, asal pangestu sampai anak nggih laris nggih. Ah, sing laris napane? Niki lho tapi kula lho payu Oh, terus nggih. Kula kok mireng Nggih. sanjange sampean niku perusahaan sampean maju. Nggih, nggih. Tiange niku sae. Oh nggih. mentoloan, Waduh, nggih, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah, wes nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali Nggih. tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Pak. Waduh, 1001 kaya kula niki nak. Masalah Nggih. nggih. Anu, badhe wonten perlu sekedhik. Oh, nyun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih ditakrib nek sampean. Kok dakrep terus pundi sih? Itu kan? Lasiana. Oh, nggih nggih. Lah nek sampean mriki nggih Dik Dolah, perkara niku Aku wong sanes. Sinten? Sampeyan niku semerap napa mboten sih? lho melek ya, bersama. Lho krungu napa mboten? Oh, kepiro mboten dublek Nggih. kula kok. Sana iki merembek nak iki. Ya opo rek rek. Aku urut jenenge Lasiana tak klirok-klirokno kok. Aduh, ya. Pancene jenenge kok. Lagi sampean Nggih. niki Napa, perlu napa sih Dik Las? Anu kula ngriki niki badhe nyuwun tulung kali sampean. Tiba ta? Oh, mboten. Nek Eh. tiba nggih saged tangi dhewe. Kayak geblak kepresetan apa? Lah saumpami kula tiba sampean purun nulungi napa mboten? Purun. Nggih. Kula bopong. Niki ngeten lho, Nggih, Pak nggih. Basman kula ngriki niki ajeng ngenten perlune sekedhik. Unggah-unggah kula ta. Lho, sampean kepengin diunggah-unggahi ta? Nek purun. Lho, napa sampean niku turune ande-ande lomot? Mboten ngoten, kula niki lak bujang ta. Oh, sik bujang. Nggih, mun kata bojo. Mangkane eman-eman nggih. Nggih. Tiyang kados sampean kok bujang. Napa mboten enten sing ngarep ta? Lho, kirangan nggih. Kirangan kula niki. Kula niki ndek bojo kula pun mati. Lho, kenging Ninggal- napa? Bojo kula mati Nggih. nih, tak incak ndase. Lah nggih lak mboten enten eleke ta wong takon. Nggih, pecah sakit, Delas. Oh, sakit. Nggih. Nggih, nggih. Kula kurang mosok mikir ngoten-ngoten lah mikir bojo ta. Oh, nggih Awak dipikir ijen, nggih. awak ijen mboten enak. Biasae niku pados malih. Hmm, Mboten mboten. payu ta? Kayak enak omongnya rek. Lho, kula niki ngomong nggih napa anane mawon kok. Omong arek kaya Yayu omong. Yayu Nur Said. Sampeyan niku ngrasani ta? Mboten rasane. Lah kok gremeng? Nah, ini gremeng ningali sampean iki lho. Napa oh? Sae. Wong wedok luwih rupa kurang condro. Sampeyan niku Mulus saged ayune. mawon. Ah, mbon ngomong ngoten Nggih. isin kula. Kula kok mboten isin. Lah sampanyane sampeyan ku betah isin, Mbak. Nggih ajene. Oh, nggih. Ya upama sampean mantuk mriki ngepurun. Lho. Upama ngoten. Nggih nggih dhisik, nggih Nggih. sampeyan tingali lah kula niki bujang napa mboten. Masih prontok ae wis enak. Lho lah sampean niku bujang ta mboten lah ngoten? Kula niki nggak ada bojo. Oh. Nggih, lah ngriki niki badhe perlu kali sampean. Terus sampean enggak ada jobo, bojo. Nggih punten mawon. Mboten Dosa nek napa-napa. kula. Nggih nggih. Badhe nderek ngambil arta. Ya ta? Nderek ngambil arta. Ya apa ceritane kok mumet ae. Pendek iki wis mutang tok iki. Tapi sampean niku tiangen ku mboten mentoloan kok. Nggih, Lah nggih. nggih, nggih mesti sampean kei. Ketara lho jange dikei. Maksa nek rek. Lah upama kula utangi ngoten lah bojo sampean nyet gawe napa? Lho bojo kula niku nyambut damel ten pengeboran. Waduh mampu rek. Nggih. Gak baen-baen nyet gawe pengeboran iki. Mesti tugas ado-ado mesti. Oh nggih bojo kula niki. Nek mantuk niku pinten jenis pindah? Sak wulan pisan. Waduh duit nempe ruwane. Lah sampean butuh duit pinten iki? Mboten kata-kata kok. Pinten? Gangsal 100.000. Atuh, Lho kenging napa kok adoh? iki tak utangi gak sekolahan aku. Mandek tapi. Mboten. Pokoke kula niki nek utang nggih saestu kok. Mungkin Nur Said bandane tebel. Lah ngaku. Lho, tapi ningali sampean sogene kaya ngeten iki mesti duit sampean akeh. Omah gedung ngeten iki lak gawe gambar tok mawon lah duit mau sajeng kathah sih. Soale ningali model sampean niku ketara sampean Nggih. niku nek nyimpen duit kathah. Nggih, kaya dukun kuku arek iki. Kaya dukun kuku arek iki. Pun ngeten mawon Nggih, nggih. terus pundi? Kula saged Nggih. nulung sampean. Aduh Mutangi matur sampean. nuwun nggih. Sik durung. sadurunge. Oh, tuh dikekno matur nuwun. Waduh, hari ngomongi lamis hari iki rupane. Lho, mboten ngoten nek Nggih, pancene nggih. sampean kae lak matur nuwun. Nggih, syaratnya Nggih, ngoten. Nggih. Kula saged nyukani sampean ngutangi. Nggih, nggih. Tapi item batas putih kudu sampean tanda tangan. Oh, iki. nggih pun kuwatir masih disowok kula nggih purun. Sancet dukun mbek aku.
Lho, mboten ngoten. Pokoke kuat. Nggih, Nek nggih, panjenengan bojo kula dugi, sampean kula kei hadiah. Saestu Kula kula kei. perlu niku. Nggih. Kula perlu ngutangi sampean, Nggih. tapi kudu enten hadiah. Oh, nggih pun kuwatir. Sampeyan nedhi napa sih? Lho, pun biasa mawon tah, biasa. Dipendem ta? Oh, apa ngancam pulian? Oh, kok ngono? Ah, mboten guyon. Nggih, nggih. Monggo Nggih. Dik Laskar Bit niki. Lho, kok las karbit. Las sinten? Sampeyan niku lali ta ya napa? Lho, kok las sinten lah? Lasiana? Oh, Lasiana. Nggih. Pun sampean teken enten semiki surat. Oh, nggih, pundi Janjian. kula tekeni Nah, nggih. niki nggih. saya teken. Kurak. Napa sing muni niku? Lambe kula. Oh. Kok urek-urek. Nah, niki duwe Nggih, nggih. nggih. Pun lali nggih. Nggih, kula beto nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Monggo. Sampun. Monggo. Wah, Dek Ramatama rek luwes rek. Lakonane sikile mbedok sikile. Aduh. Sikile mbedok sikile. Kaya cetok sikile aduh. Wis, bapak wis tepak wis, pokoke tantenan lah muncul meneh-meneh. Kran, Oleh penggawean tepak wis. Iya. Joko tenis. Wah, wis enak. Iso takon iku Lho tenis. ya apa? Ya lek bal Joko bal njupuk-njupukno bal. Lah Joko nebal iki. Iya njupukno bal terus dibalekno ngono. Aja kon gomule no. Olah apa? Wong wis njogo bal kono sing digomule. Dungkane ndukure klangkeng ngono didol. Enggak oleh nyambut gawe kudu sing jujur sing temen. Iya lah iya. Kon nyambut gawe. Heh? Panas. Pancet ta. Mlebu metu toko ngono. Iya lah aku nyambut gawe kono. Oh, Nyapu nyapu kono. Oh, nyapu toko. Iya. Nyapu ambek sapu iki ta. Dudu. Ambek? Ngelap, ngepel. Pasti nyambut gawe toko rezekine akeh. Baik nyapu toko barang-barang terus Enggak. sapu. Ora apa ngono. Bukan Oke. nyambut gawe iku. Ya sembarang sing jujur ae sing temen. Iya, pokoknya temen ya barane mundak. Iya, temen. Lah saiki kabare bolos itu. Bolos itu. Terus itu durung ngeru. Lah kembang sentul wingi gak petuk maneh, Mas. Gak pedes sampai saiki ya? Ya terus ngidul wae. Paling terus ngidul iku. Oh gitu tapi nyambut gawe deh ngomong. Tapi duwe keistimewaan. Ya panjenengan istimewaan dhewe arek. Sapa hari bingung ya mbuh. Mang pamit aku jare Dol tape saiki. Dol tape. lek ngawur wong iku jerakan tape tak didoli tape. Oh lah iya. Juga payu. Dek karepe ngene, ambar ngono iku dodol karo jerakan dol tape. Satrio kaisen sutan duwe. Iya. Kaisinan dek. Tapi apa yang dindelno gak kira dikeki. Masih ngono. Wah, ketinggalan nih. Lho masih sing diutang iku cek welut iku. Oh, iya bener. Sing diutang wah gak iso ngenekno iku berat. Waduh medit iku. Tapi rek cirine pokok golekno iwak utek disuguhno iku mesti wis seneng. Iya. Saya gak arep pisan. Wis gak arep. Wis mlenger. Bener. Jaluk iwak cengur. Oh, tapi gampang lek anu pisan-pisan naik medhar rono cek kanca rek. Iya tapi sakno ya. Sungkan nek medhar nang cek musuhku. Lah iki. Lho, Oh, Suromenggala. Sromonggolo ngawur ae. Cepet wadah. Iya. Gagah rek. Tambah tua tambah Dadi. Dadi. Iya. Biasa. Tambah dua, tambah tuwa. Kok ngomel gopo ae kon niku. tambah tua, tambah dawa. Tapi nyambut gawe kok Cak Bas iku anu rugine akeh. Lho kok rugi? Lek kala rambutnya disemir bab lah iki lak nyambut gawe gumul ragi untune mreteli. Iya, itu tadi. Ya lah apa utuh dirageni kula. Ya tapi lho dirageni lho. Lah lak niliki ta. Tapi nek ngerageni ku terus nuntek ae. Lah apa nuntak? Kaniru. Kok ngomong kok repot nen. Gak Iki tak- apa nanti kan? Lho iya teko nyambut gawe Joko tenis aku. Oh, Joko tenis. Iya. Kok kenal mat pleki? Kenal mat pleki. Oh gak kenal Alimin kenal. Alimin. Iya. Iku lak dulu sih. Wah, alimin corong. Wah, kon iku Iku nglatih. oh nglatih ya. Iya. Mari alimin nglatih-nglatih pleki teko. Iku lak golep deh. Oh, golep ya. Aku no tenis. Oh, tenis. Siji nek ngono. Mati nang toko kok di nganggur. Toko ndi kan? Lho, iki nang ngene pasar Kira napa? Iya apa wae dimongkon. Sik dilapi. Kalau kula apa lang toko kon lapi ngawur ae. Dimane terus sore-sore ngomong-ngomong anak kono. Terus sampe ngomong-ngomong ya aku pitakon nek kon. Iya. Aku apa ngomong Lasiana rek. Lho, Ojo ah. Laporan. Ojo. Seru di bojo wis Oh, di lho. bojo. Ojo. Lho kok sampe merusak ono perlu nih ta? Oh iya ora perlu nih. Perlu apa? Lasiana lanang omah. Heeh. Utang duit 50.000. Oh, 50.000 ta? 50.000 ta? 500. 500 lali. 500.000 setengah Iya. juta. Iya. Ono kae. Tak kei. Lho lo maneh rek. Aku apa utang ngono? Oh kaya iso.
Delok. Niku 50 ta 500. 500.000 lali aku. Kok aja semoga wae ngutangi 50 dari 500. Kok kon niku ono surat kok surat. Sih ndok. Masalah surat ono lho, surat lho. Oh iya tanda tangan. Tanda tangan Lasiana iki. Lasiana ngene lho. Pernah ditangi safari aku dikandani mang utang didik gak oleh ditangi wong. Iya Lasiana. Ngene lho, sapare nang omah dhuwit gak ono. Nek bali mulih dhuwit teko Jakarta. Wah, gak ngono pancen pernah delok wong ngene sing utang wong lanang gak pernah kene wong wedok pernah kei. Mas yo wedok tak kei wong duwe bojo arek kene. Ora iya tapi lah ya apa kok safari gak pernah kei. Lho lan tak kei dhuwit teko kok dublek ya arek iki. Padahal tak nuwun mempeng ae. Keren aku dah. Kon ngono. Kok sae lho aku bedek kene. Kon ngomong ado kaya aku mana krungu wong cidak kon gak krungu. Gak krungu kon. Aku krungu. Krungu kan. Lah ngutang 50 sih. Iya. 500. Oh, Apa dhewe kartu lho. kok dhewe mancing ae ngono. Mancing tak aku Wong goblok. utang 50 dari 500. 500. Lho 500. Oh, tak kon tanda tangan. Lah saiki janjine ya apa janjine? Janjine ben iki nyaur. Iya. Mergo sing lanang mulih nyodok pengeboran ngono lho. Pengeboran. Iya. Ya blontang iki. Bocil blontang. Bojone blontang Lasiane. Lasiana bojone blontang. Lho, wong blontang kok beledok ngono lho. Penggaweane. Mulane wong lanang ku ajine teko nyambut gawe. Oh iya rek, iya karo aku. Pengeboran. Pengeboran. 500.000. Iya. Iku njagakno sing lanang nyambut gawe Teko, pengeboran. iya. Sak wulan mulih pisan ngono. Iya, salah mulih pisan. Ben wis teko. Kok percaya? Wah, iki perigisan iki kabane kok. Tapi iya kan. Sik Iya. tas teko kok. Tas teko. Sik tas teko Cak. Iya, iya. Temenan lek ngono, teko saiki. Iya, Saiki- numpak emprit. Numpak plan. Nah ya ben tak ono arane ae. Saiki lek kono kepengin pedhok mumpung Iya, iya. saiki ana nggo anu Pak Joyo. Lho. Omah Pak Joyo. Iya ono Pak Joyo. Oh, Joy Janowati. Iya. Enggak Joyo ganteng iki lho. Joyo. Ayo rono saiki. Ayo krono saiki ya. Mumpung anu, mumpung. Ayo. Mari mborong sumur kumpan. Karo ukurane cek jerone. Mestine entek pipa loro. Pipa 16 mlebu kabeh. Teko ra wis. Cak, untung penomborong iki murah lho, Cak. Lho murah ya apa sih? Murah, entek wis piro paling? Pipa piro? 16 ya. Lah jero gak iso metu banyune. Mosok tak pancing-pancing banyu gak metu-metu. Pancing ambil apa? Hah? Pancing ambil apa? Banyu. Iya gak metu. Ya apa jero. Padet iki jerone lemah. Lah iya aku getun. Watu tok iki ya. Hah? Watu tok jerone. Gate watu tok barek krikil bareng. Lho biasa iku 2 meter wis metu arek. Lah iya, iku sampe 15 meter gak metu. Anu bae nelesep ngono bae. Anu Malang ngene, Malang. pikone. Gak kolek dhisik. Gak kolek dhisik iki. Lah nek lah watu ngarape lak keturun aku. Ya apa wong garap sumur ae penggaweanku iki. Badil Jane jare wong tuwa-tuwa iku nek Iya, Pak. duduk sumur, tempe iki diuncalon esuk. Diuncalot apa melayu tempe. Ngene tempe mengkurep nang ndi mudhun nang ngene kono ya iku kok didingoni sing gawe sumur ngono lho. Oh tadi nurut tempe iki. Iya. Lah nek mlayu nang omahe wong. Waduh. Terus apa wong iki tak dodol. Iku gak tolek perkara iki. Iso dihukum wong awak dhewe. Mulane penoko wani mek 100 murah lho, biasa iku 200 250 lho meneh. Iya sakabeh rak teko kadaan ta lho. Oh, Iki baru gawe lho. ana jeragan kepin pedhok peno. Lah iya apa? Ono. Ya iki, lah iki. Dadi lho. Ya iki. Oh, Lasiana. Wis aja kuwatir. Apa? Bojone Lasiana. Sampeyan bojone Lasiana. Nggih. Waduh, tak percaya aku. Lho, awake kok lumpur tok ngene. Iya. Kita butek tok ngene. Iya, pengeboran. Waduh, mati ngebor ya. Lho, garapan bun-bun. Waduh, waduh. Belum karu-karuan. Tas teko ya, Bos. Oh, Dugiano Kalimantan ta? Ora napa. Wah, Dugiano. Bukan Bukan mesin. gawe dugi mriko. Makassar, Makassar.
Sampeyan ilang apa? Cek adoh. Tapi lek numpak kapal terbang. Alah wong mriku-mriki mawon. Lah nek numpak kapal terbang. Lah napa? Lho sak ulang mulai pisan iki. Cukup paling sepeda mini mawon. Lho, mboten ngoten sampean bakat pengeboran, lak mesti luar Jawa ta. Lho, mboten tahu. Jare sak ulang mulai pisan nyawana Cak. Dene saulan pisan mulai. Lah ya jare pernah ngono. Nang jare si wedok ngono iku. Sak ulang mulai pisan. Iya, mek Jadi ngene. sapa? Sing sebulan mulai pisan iki tangga kula, Dik. Lah sampean? Lho, saben dina mulai. Cek lalare ga. Mboten ngoten sampeyan bakat pengeboran iki ngebor napa sampean iki? Ngebor sumur. Walah. Kula kira sampean iki ngene pertambangan minyak mriko. Oh, mboten. Ngebor sumur. Lah sampean perlu mboten ta? Kula bor. Gesek-gesek pun buta-buta ngoten. Anu kula niki kepanggih sampean nggih ta. Bojo sampean ke sama kula. Oh, Nyambut Catra. alah. Ya, ente ya. Oh, dadi tele yatra. Bojo sampean ke sama kula nyambut Catra gang 100.000. Lah semoyo nek gang 100.000. Lho kendelir. Semoyo nek sampean dugi benjing disauri sebab sampean niki bagian pengeboran. Nggih pancene mboten. Pertamina terus sing ngoten ya. Pertamina niku lak pabrike ta. Lah sampean ngebor napa? Sumur. Iki ya apa rek omongan iki rek? Oh, lek ngono sampean salah paham. Mun ngeboran anggap sampean lak ngebor nok Pertamina ta. Pertamina. Lah iki Ambulane Sumur. ngomong nek kapan pengeborane mah aku guyu. Oh blontange pancene borong sumur. Borong sumur lah nek sampean perlu mbutuhno sumur, kula garape. Lah nek ngoten ngeten mawon kula pindu bojo sampean Lasiana. Durung ero iki. apa disusul lah? Disusul. Sampeyan Oh, ya apa ta gak lanang gak wedoke padha dene. Kok sisik puno basa mbak aku sampean susul loh. Oh, susul lho. wah murahe. Iki lho. Nah, Lho iki lho. wis gak bosan kok apik kok nak kelakuanmu Lho, mangkane apik iki lek tak rabine iki lho. Biyen elek biyen. Kamu nang omah kula nuwun ngapunten nek Iya. tolong saiki kok ngono kelakuanmu. Kula nuwun nggih. Iya. Sopan. Kok sopan-sopan ngoten nek sopan utang dhuwit niku bulet dhuwit iki lho. Lho kok bulet kon dikek dhuwit sing bulet ta ya kok? Lho ya gak aku diutangi terang-terangan Diutangi? enak-enakan kok. Dikei? Iya. Lho nek do nrimo apa ana wonge? Kula nggih matur nuwun. Wah, tolong nrimo. Surane potone kok selop India. Lambene kok dompet. Niki duwe utang ngomong nek sampe dugi. Lek sampean sukani ta? Kula sukani. Lek nek do nrimo. Nek do nrimo lah kapan nyaure niki? Kirangan. Lho kirangan. Wah pengku wong iki. Wah, Pengku. Wah, delok pengku. apa sih lek? Iki terang-terangan bojo sampean kok kongkon ta enggak? Lho enggak. Lah kok kendel utang Lah, kok 500.000. wani? Anane aku wani sampe nak wis ngajangi mbak aku dikongkon usaha, ayo. Lah iya Ono ta. saksine Oh kan iya, aku dhewe sih. Lah kan sakseni ta lho. Iya. Iya, aku ya budal usaha. Lah tapi nak gak tanda tangan. Lho tanda tangan. Lho wis Sampean sing nak mau. tanda tangan. Kita tangani surate. Kon tulis dhewe. Iya. Yo cek apa? Tulisan yo cek gak lali. ABC ku ditenono. Oh, anak wedoke padha ae. Tapi niki duduk di tengah-tengah lho ya. Apa ya, Pak? Lek ngono ning Lasiana terlalu kendel. Lho, lah Lalu iya, ngomong kok ini ojo pengeboran. kendel. Lah ya apa pancene ya kebacut sampean sih. Tapi lek gak kendel ngono ya gak oleh, gak menduk pengeboran gak kira oleh. Wong potongane koyo Luwak. Oh, kaya luwak. Pancen arek iki lincah bojoku iki. Ya ngono sing kendel kan. Lah saiki tanggung jawab sampean ya apa? Lah, Ayo. tanggung jawab. sarono penggaweane. Wis saiki tak ganti penggawean ae. Ya, ngono. Menyegah ojo sampe ya perpecah. Ya apa enake? Ha, sampean tak gene sumur ae. Terus monggo Ha? sampe nek borong sumur siji piro? Satu. Nang utang 500. Lah ya tak gene sumur 5. Lah iya sih. Aku lho sumur 5 lho gawe apa? Oh sumur siji kualaan. Lho, situ. Lah ya kanggo adus, Aku siji. kanggo raup, Siji loro. kanggo nyumbah sikil. Ya kanggo kobokan lah kan ngene lho. Wong sumur ae. Elek apa? Mosok rek kobokan gawe sumur barang iki lho. Enak. Dadi saiki ku rumah tangga kudu yo ndelok ukurane. Kaya ning Lasiana yo gak oleh. Bojone nyambut gawe soro-soro utang sak menuke. Lah pernah yen Cak Bas. Iya apa ya, Pak? Pancen utang didik kanggo nyambung urip ae gak digawe ilono wong wedok sing ayu utang
500 dikeki. Waduh iya. Aja pilih-pilih. Karangan. Lah nek ketepak ngene iki ya apa wong temen sing utang. Ya temen apa? Wong ngono wong temen. Temene lah Pak temen merucut tuarane. Lah ya merucut. Tapi ya gak enak, Cak. Iya, Awake wong dhewe jenenge pancen utang. nek ndek utang ya usaha. Meneh-meneh tak sauri gampang. Ya ya nah, ya. Ya Las, ya. Ya nek gak duwe dhuwit ya apa maneh ya ta. Wong jenenge wong semoyo lah iso mundur ta. Ngono kok telaten ana. Ngono. Lek gak duwe ngomong kondo. Ngomong, kondo terus terang Yang ngono. penting kene iki kondo masih 6 tahun pokok kondo. Oh Ya iya. iso. 6 tahun ngono kon telaten di bojone ini lho, pegat Wong iki kok. gak isoan, kon kondo ngono adem atine. Masih tau kejali. Iya ta. Wis meneh-meneh utang men. Oh.